Kang. Saiki ketemu. Iya. Lah kowe iki lho kok ninggalke aku ki ngopo? Aku ki ora ninggalke kowe ya. Ya kowe iki kok ora ninggalke piye to? Nyatane tak golek-goleki ya ora tau ana. Kowe iki ngopo to kok ya ninggalke aku ora ndek salah apa-apa. Terus tak tinggalke lho maksudku ki lho. Aku ora ninggalke kowe ya. Aku ki nang omah nyambut gawe. Loh, nyambut gawe ngopo kok terus ora goleki aku? Kok aku dadak sing goleki sampean? Ya saking sibuke nyambut gawe kuwi terus sawetara rada Ojo ninggalke aku Ora lho, Mas. Yo. gawean. Top. Lah, Ya nek karo kowe engko sing kanggo makani kowe apa? lho, wong kowe iki kerja, wong iki nyambut gawe lho kok nggo makani apa piye to kowe iki? Ya Mbok kowe iki sing genah omongan, mbok sampeyan iki lek genah sing ngomong ngoten lho. ya nek pas aku nyambut gawe nek pas dong ora. Kowe Ya saiki ngene. Ya wis, Iya. nek aku ki ya sadar diri nek aku ki. Aku ki ming apa to nek koyo aku ki. Aku ki gur wong seni, gur nyambut gawe ning kok seni. Terus aku ya ming wong pekok, Ya ora kok. wong koclok. Wah, Ya dibanding karo dokter ya aku ki do apa-apane. ya Percaya nek aku ki. Ya, Ning ya kuwi tak andani. Iya. Nek dokter kan duwe suntikan to. Heeh. Nah nek nyuntik sampean lara. Oh. Nek aku suntikanku penak. Kok iso? Yo iya lho, Ya ora ya. penak wae. Lah kowe tau ngrasake to? Buro. Lho tau ngrasake piye to kowe iki? Wong wis bola-bali lho. Lali. Lali. Nek aku pas ngono kae kowe ngelok ke aku, kowe kok kasar. Nek ngono lho. Ya wis ngene wae. Iya. Lah piye? Ya saya anu. Piye? Aku wis manut wis karo sampean. Boleh, Ning iya. aku tetep tekan sak tekane mati, tetep tresnaku nggo sampean. Ora arep golek aku, ora arep golek liyane, ora arep golek gantine sampean. Pokoke aku nek sampean dadi bojone dokter tak enteni dudamu pokoke. Lah kok. Lah aku terus nang sampean. Mbok arep dono nek jenenge aku arep bakal sampean. Mas Eko dakem mento. Sampean janji to muni arep ngijapi aku bar bodho nganti saiki krungu kabar karo dokter barang. Lho iki sapa? Iki sapa iki? Iki sapa iki? Lah anyar meneh. Anyar piye to? Lah aku malah sik lawas. Lawas piye to? Lawas. Lah aku malah sik suwe. Sampean kuwi sing suwe. Lah aku sik Kaya ngono kuwi to, Mas. Kaya ngono kuwi to. Hah? Kaya ngono kuwi aku mangketen. Nganti suwe kan. Kenal kowe iki ya kenal karo iki. Kowe iki piye to? Mboten Ngandike aku kok iki piye to? Lah wong iki lek kenal karo sampean ki agek Mbak. Pirang sampean pirang sasi kok pirang sasi. Padahal aku ora kondo karo kowe. Kok ora kondo piye to? Lah. Sike aku. Nah, aku kondo karo kowe nang kowe nesu nang. Kene enom ya nama aku. Iki ya sik perawan. Nama sampean to, ning kan tetep isih kuat aku yo. Kuat. Wong wedok kok kuat rasa ngono. Ya, kuat ya. Apa dunia aku rondo anak siji? Ora. Golek sing perawan apa golek sing Iki lho. Golek sing anu. Sing Umurmu apa? Sing pira? apa? Umurmu pira? Umurku ya Telu. telu enam. Ah. Ya, aku wis 47. Heeh ta. Aku lek yo kaya wong 35. Apa ana sing 35? Lho, iki awakku ki lho. Ini sampean iki statusnya rondo. Ya aku rondo. Rondo ping pira? Rondo ping 3. Loh, Mas, sampean ya gelem ora isih rondo ping 3 sesuk nek karo sampean. Sik penting goyangane ya Mas ya. Ora isin lah wong. Oh, bodine ya. Oh, nanding-nandinge. Nanding-nandinge tak sampean dino saiki kekel ra kelingan biyen. Aku ngerti sejarah mbek iki dadi tukang bangunan, tukang batu. Ayo kowe kuwi saiki dumah
tekan luar negeri berlayar kaya Aku kuwi ora peduli kuwi dadi tukang batu dadi apa ning aku tresnane miro Mas Eko. kenane wong wanita wong wedok ya sing digoleki ya sing sugih bondo. Ya kuwi nek wong wedok liyane. Iya. Nek aku beda. Lah iya kok imbas-imbis saiki. Milih aku kok kuwi. Kowe ora iso Iya, bae. jadi. Kowe ora iso bae rasane iki. Kamu kabeh. Apik kabeh. Lho, Lho. Iki sapa? Eh, Iki sapa iki? lha iki sapa? iki calonku. Kowe iki dokter kan? Iki sapa iki? Iki kanca-kancaku iki. Lho, kok kanca piye to, Mas? Mas Eko. Iki kanca. Sampeyan iki nek duwe kanca aja salah pilih. Sampean kuwi jenengan kudu preso, kudu ngerti. Kuwi iki calon bojoku ya. Ayo kok kanca. Iki Kene. nang kanca iki. Saiki nang kene. Sampeyan nang kene. Iya. Wes. Nek aku ngono ki gore manut nek aku ki. Lah ya nek nganti dadi bojone, tak enteni dudane. Wis ngono wae. Lah kok wong kok kaya ngono lho. Sampeyan kuwi isih. Terima dudung. Heeh, sampeyan yo tunggalane kok. Sampeyan kabeh wong wedok dijanjani dipek bojo rumangsaku. Kuat pemilih nanggani. Tak nggo sewengi wis esuke lara lho. Kuat. Kok sewengi suwe lara tegese piye niku? Iki sewengi esuke tipes. Lah kok sampeyan ki kok tipes? Oh, ora lho. Ora ada. Iki imbas-imbis Ya, sik Ora ngono. Saiki piye? Iki aku ki nek karo sampeyan wis jajeni aku kok. jengkel kok wis. Saiki milih sapa? Aku ki milih Bondo kuwi dokter. tak entek. Milih Bu Dokter. Oh Lah, iya iya. dokter. Ya wis. Heeh. Sampeyan sik sagih. Tur rumangsaku aku wis ora pengen karo sampeyan wis ngerti. Sampeyan koyo ngene cak-cakane aku yo mah. Nek yo aja ngono kuwi aku seneng karo kowe, Cik. Lah kok mah kok piye iki nek ngene iki malah aku kaya ora Sampeyan kuwi lho. Saiki do dirapoke. Aku wis emoh canduk lawu karo sampean kok. Sampean tukang anu sih wis. Aku ya Aku pengen bali. wis arep ngijati bar bodo wis mbok wis. Oh, lah. Alah. Ninggal kabeh ta? Piye? Enggak no kuwi dadi wong lanang ki aja sok. Sapa-sapa iki dipek, dijanjeni. Kabeh karepe arep dipek, malah ilang kabeh. Aja marani apa-apa iki. Lah ya entuk apa-apa to sampean? Lho, iki lho, sing wong sabar kaya aku iki lho. Tetep ngenteni sampean aku iki. Piye? Arep apa? Lah kok seneng ora aku? Kowe lah yo lah batin ya. Ya jajan bakso. Lahir batin, tenane. Ya tenang ayo. Yo jajan bakso. Lho Mas, sik sabar iki lho, kaya aku. Terus sampean sabar, ngerteni. Wis sampean wong wedok ngendi wae aku wis ra lara ati, tak nggolos saking tresnane karo sampean. Yo, Pancen kowe wong wedok. wis Anu kok ya. Sabaran. tak yakin ngerti. Ora lara aten. Heeh. Mergane aku gonta-ganti cawe wedok kowe tetep isih ngenteni. Lah wong yo aku tek mergane tresno tenan karo sampean lho Mas. Ning yo lahir batin kuwi. Yo lahir batin nganti seprene Pak aku duwe apa aku ndek sisian duwe pacar yo ora. Mbak oke sak do seneng aku tapi ora ning jero atiku doang. Iso. Sing ning jero atiku mung sampean. Alasanane Iya tok tinggal wis tetep tak enteni. Lho, sak iso nyawiji. alhamdulillah. Aku melu seneng. Dewa-dewan ning asmara kuatno hati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasu
sliramu isih nyawiji